Enak. Wedi. Aku gak tau melok PSHT, aku gak tuku kaos ngono. Wis. Wis, Enak loh saiki. Latihan. Latihan. Ben nek disahno dadi dulurku. Lek ngene iki Metu-metu ngopi, Heeh. obrolannya nyambung. Sampeyan nang diobrol iku dijak ngobrol gak nyambung, sing balik nggawa ruyung. Omah sampean iku ndek omah iku dikode karo adikku, Bang. Makanya ndang-ndang tak ngenekno sampeyan iku cek aman. Cek aman sampean. Oh, gak Mas Irwan. Heeh. Duel sak jebul ini mana ya, Mas? Bukannya aku sombong, sampean sing ngaku-ngaku. Gak gampang kayak gini, Mas. Lah warga iku enggak. Aku mbiyen gawe gawe jemper gambar hati bersinar iki lek latihan soro, Mas. Tenan ya, soro soro tenan. Aku dididik pelatih, Mas. Usaha dhewe iku. Terus produk. Makanya ndelok ndelok wong sing kirane secara instan moro-moro gawe iku rasane ya pegel lah. Wong aku mbiyen golek soro moro-moro ono wong kok moro-moro gawe sakral nubo. Enak lah, gak latihan. Sedangkan golek iku soro. Gak apa-apa sampean ngomong aku wis gak tau latihan, Mas, moro-moro aku tuku kambi dek Shopee misale ngono. Aku tak melu latihan dek sampean. Oleh. Tapi dalam hati sama gak tahu, maksudnya gak tahu kami ku di organisasi apa di umum. Aku tau melok sampai mek pisan tok ngono tok, gak tau nggawe sabuk blas ngono. Pokoknya sabuk biru ndek endi ana PSHT sabuk biru, Mas. IKS, aku percaya bisa biru. Yo, mungkin perguruan perguruan apa organisasi lain mungkin ono sabuk biru. Kayak contohnya kayak IKS ya ono. Nanti ono. Saya ini, Mas. Wis sampean gimana? Heeh, jujur-jujuran ae. Sing ceklok ngono ya. Iya. Sampai lu pernah melu latihan, kaos sing silakan di konten. Aku cuma coba pikirannya sampai. Itu enggak. Iku Terus asing organisasi. Sing ini oleh teko kono. Nek aku Terus sebenarnya Sing iso kayak sing iki. ya tiga teko Mas Mas Hendi, iku kan aku wis bayar. Kira-kira sama iso ngeterno aku nang Mas Hendi apa ora? Iso. Tenang. Hmm. Mas Hendi ku warga ya? Warga, ya melatih. PSHT. Wis latih. PSHT? Cuman aku kan coba dikai teko kono ya. PSHT apa PSHT? Wis latih. Buka nih, Mas. Buka nih Mas Edi. Padahal Mas Hendi ku emang ada ya, Mas Hendi di Talang Suko itu ada, tapi orangnya vakum sudah lama. Ngerti vakum? Vakum itu artinya gak aktif dalam organisasi. Apa mana sampai ngelatih di Jabung. Padahal Jabung ku ada latihan tetap tentara ya ono. Tak takono kabeh sampai dulurku wakil di Jabung, Mas. Jadi kalau ngomong ngomong SH di Madiun, tak boleh di Madiun, latihan sama latihan kamu. Bukti ya wis, sampean pernah mengikuti latihan? Bukti apa wis sing sampean kira-kirane aku bisa percaya lek sampean tau Selain protolan? KTA, selain KTA, KTA kan tidak ada di sini. Yo, sing KTA. kirane aku iso percaya lek bahwa sampean ini tau melok PSHT kena ya? Protolan. Protolan. Iya, kan jadi sampean protolan nah. Sik bersikeras ngomong protolan terus iku bukti apa sing sampean waktu melok latihan sampai protol iku apa kirane gerakan apa? Terus apa-apa kok mungkin aku iso nyerangkum aku soalnya pelatih kan. Aku dhewe aku pengesannya luwih tua sampean. Aku 2019 sama 2020. Nah, aku 2017. Itu tambah 2017, kita tambah 2019 pada aku ya. Nah, tambah iling kabeh sampai gelem latih. Lah kok sama kan 2020 lek kon lali blas gak mungkin. Ya. Mbok dari segi bukaan. Terus senam gak apal senami, jumlahnya mesti apal. Aku ketara, ketara, Mas, sama ini aku. Jujur. Gak apa-apa, Mas, Gak jujur aja. apa-apa. Iya, jujur aku ini. Tau melok latihan ora? Ini. Tau melok. Sampai Pirang dino tok? Selama setahun aku latihan. Latihan selama setahun. Kok kudu esa kok sih. Sampai sabuk. Ya dikai sabuk biru iku. PSHT jadi ya. Iya, Dendi, aku iso gak sampean terno rono? Iso. Kowe sampean sampean belanjani Omongannya sampean, sampean jelek. Itu terus terang sing sampean lah. Soalnya PSHT ku nggak ada gugatan teko mesti polisi yang gugat nggak iso, mesti ono kekerasan di PSHT lah sama menyalahi aturan di PSHT. Soalnya PSHT di undang-undang dhewe san. PSHT organisasi besar, Mas. Soalnya kok pengen Langsung penak-penakan. Polisi dhewe anggota PSHT kau akeh. Tentara. Tentara PSHT akeh. Jadi yo lakone menyalahi aturan kok ini ki. Wong sama-sama sih melok. Wis sampean tau sambung ora iki? Selama melok latihan satu tahun mosok gak tau sambung? Selama aku kerja wis gak sambung. Ayo. Selama latihan. Ini ayo. Selama mengikuti latihan sampean. Eh, Mas. Selama latihan. Nah, iya kan biasanya ono sambung koyo arek polos-polos nih kok. Pertama kan sabuk kan gak ada sabuk ya. Eh, ayo dijajal ngomong mbak. Mosok selama satu tahun gak iso sambung? Eh, kira dijajal ngomong mbak. Gak anu sih, aku. Hah? Gak terlalu anu sih anu. Loh, sampai setahun loh. Ayo bikin yang aku sambung, guys. Aku tambah siji wis. Kok siswa Ayo, sing aku tambah boros siji, siswa wis. ya? Kok siswa sing boros siswa sing gede kok perusahaan mang. Bodoh siswa iku tau guru itu apa-apa. Wis jujur-jujuran ae penak. Jujur loh, aku ketemu aku ngapusi. Iya. Gak apa-apa emang ngomong aku gak tau latihan. Malah seneng soalnya meneh kalau latihan ini gini malah tak rangkul koyo adikku dhewe cara adik dalam latihan. Tapi ya iku ketemu ya adik gak sungkan maneh. Tapi sama tetep ngapusi ketemu di dalam ketemuan adik sering campur. Akhirnya ya isin ae sungkan. Aku suwe, Mas, latihan ya suwe aku lho. Dadi paham aku. Sama dadi siswaku, ya aku ya so ya biasa mana ketemu sama ini kayak ya suka dulur ae, kayak tonggo dhewe. Tapi lah sampean pancet ngapusi sih pancet ngaku warga ngaku duwe tau sabuk melok PSHT sampai sabuk biru, PSHT gak ono sabuk biru, Mas. Meskipun masih pelatih sampean bodoh ya, jenenge wong pelatih mesti wis pinter. Nek sabuk biru gak ono, Mas. Jadi Iya. Iki ini sih apa ya, misalnya aku jadi sungkan tak parno, di mana dikira PSHT itu si awam mas, kok PSHT dikira wis basis, paling sama ya wis enggak tadi menungso dikira tenan aku gak ngapusi. Iya nek jopo ono sampean munggah dithik wis nang daerah Malang ngono. Mungkin sampean ngaku dek daerah Wakir apa daerah Lawang. Dek latihan sama Jabung mah, Jabungnya wis. Wakir warga Jabung yo. Jabung tentara tok Mas Malang Mas, sing latihan. Kok latihan kuno Mas Jabung masih di Jabung kok. Telepon Mas. Ya, apa sampean ngaku saiki? Ya memang. Aku kan di sini kan memang aku di DKI ya, jebret. Kasih. Ya, tak tambah nih. Ya jujur. Toko logat wajahmu ketara ya. Jujur no, gak apa-apa. Tak rangkul awakmu timbang ketemu wong jopo, Muhammad. Ya, Halo Mas, halo Mas. Duh, Mas Edi iki Jabung Mas yo. Jabung Mas. Jabung. Jabung ono masalah ning Madiun apa ora Mas? Di bawah bulan Suro tahun 2020. Di Tekno ini Mas, tekno ini. Ben kenal. Kenapa wong iki Mas? Kenal wong iki Mas. Ayo. Jabung perbatasan nang Mas yo. Iku pengasan piro iku? Sama sapa Mas Edi ya? Mas Edi. Perbatasan? Yang Jabung sebelah nih. Yo. Cekal dhewe. Dalam? Di daerah Gunung Gendis. Iki mau tak antem kursi saiki, gak salah kan? Sabar, sabar. Kita ngobrol karo ngopi. Kopi ini Mas aja lali. Iya. Bos. Ini ditukokno mangi. Wis, wilayah Jabung Malang tidak ada yang berbatasan dengan Singosari. Nah, ono jenenge desa Gunung Gendis. Iki protolan sabuk biru jare Mas. Protolan apa biru, Mas? Mbok sampean ngaku wong wong Singosari tak telepon wong Singosari. Jadi Ini sumpah aku ngajeni Mas Irwan aku. iya Mas iki angel kan. Gak ngaku sampe jujur lo penak. Dari kita ketemu Mas iku sampe diantemi dhewe. Iku wong iku anu Mas. Ayo, kuwi aku enak iki. Aku Iya. aku kan ya gak Iki ngerti mah ya. pelatih juga sabuk biru biar Mas Malang kita Ya, latihan. PSHT harus sabuk biru sing engke. Latihan. PSHT apa IKSPI? PSHT. PSHT apa IKSPI? Mas no aja Ya sampe PSHT apa IKSPI? PSHT. PSHT apa IKSPI? PSHT. PSHT apa IKSPI? PSHT. Misalnya sampean Misalkan aku di kamu di channel Nih, Mas no aku lho. Piye? Iki mang Misalkan di channel IKS, itu mesti kan nggak kaos IKS. Iku aku nggak kaos IKS. Terus lewatmu latihan wong sasan yo nggih kelas PSHT ngono. Nggak oleh sih, sebenarnya nggak oleh sih. Sebenarnya nggak oleh. Lah aku ngomong sampean sing salah sapa? Salah aku. Nah, terima ora sampean ditunjuk. Terima. Itu aku salah. Tidak Mas, gini ku tidak suka dengan kekerasan. Mas sampean jujur lho penak Mas. Enak. Iya, aku jujur. Tak sampean kok lewat warga wong-wong. Oh. Nakoni sampean, aku sing tanggung jawab. Pokok sampean belum jujur, ngono ae. Iya, aku jujur. Kaos iku mangko kan aku wis Untuk masalah kaos wis, masalah latihan wis. Sampean tau melo opo gak? pernah Sampai setahun iku mang. Sabuk biru yo. Iya kan? Loh, awakmu nang ngene iki setara. iku gak ono Mas sabuk biru. Seketara. Sama aku ya, aku marah. Nah, makanya iku Ngono lho. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Wiki Channel. Ukuran lho. Iya, aku jujur aku. Tambene licin lho. Aku jujur. gak usah ngapusi wis. Aku kayaknya nih. Dikek sapa? Iki Mas Endi. Ya wis, ya wis, berhenti dek kono wis. Kaos iku berhenti dek Mas Endi. Kita bahas dek latihan ae wis. Sampean tau latihan? Pernah latihan. Sampai Hampir 1 tahun ya. hampir 1 tahun, mang. Ya, hampir gak apa-apa. Hampir 1 tahun dek sabuk biru. Iku sak Aku sampai marah gak lho ya. Aku gak paham iku maksudnya apa gak paham. Tahun B yo kayaknya sana yo. tenang tak ombe pisan Mas. Iya wis. Waktu kerja Terus Mas. misalnya aku pengen ro bukti bahwa sampean tahu tahu melok dalam 1 tahun itu jelas iso pasang 1, pasang 2, pasang 3, pasang 4, itu jelas iso. Tendangan A, T, C, B no. Iso. Gak anu, cuman kan dilatih iku mangko kan dalam pernapasan ambil tegangan. Gunanya kayak apa pernapasan? Gunanya pernapasan kayak nahan, Nah, apa? nahan seperti nahan pukulan. Bisa dipraktekkan dari ini? Ayo. Sing kirane paham wis, pernapasan itu aku paham. Mau. Mulai teko dasar sampai inti-intine iku wis paham. Ya sama tahu latihan pernapasan genaan pukulan coba dites karo Mas Rizky. Nah, sampai jenisnya pernapasan, pernapasan opo, pernapasan opo, pernapasan opo, pernapasan opo, iku aku paham. Sampean nyebut pernapasan iki Mas lho. Berapa ruang? Iku aku paham. Mungkin jenenge ono, mungkin latihan PSHT mek khusus Ya. pernapasan tok. Ono. Ono. Sampeyan ngomong PSHT latihannya pernapasan tok ono. Tapi sampean Tapi ono latihane ora mek pernapasan kabeh. sakjane latihan pernapasan iku Gak gak ngerti kan. Kan ngelakoni iki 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 iki. Ayo, saya prakteknya coba. ya apa ya. Ya wis. Ayo. Gak anu jadi gak gak hebat. Ini, praktek. Sing kirane kira-kira paham. Biasanya pernapasannya mbek lungguh ini, Mas. Mbek silo. Biasa ae tapi. Iku iso gak sadar lah. Itu sampean ngatur kuda-kuda ya tetep sami. Nah, saya main udah. Eh, lain apa yang udah udah nih? Ya apa coba udah udah apa? Ya apa lah ya coba dulu udah udah yang apa? Sing kirane dhewe iku iso percaya ning sampeyan omongane sampeyan sing jare sampeyan tau melok lho. Nah, tangan nih. Seperti apa? Iku kuda-kudane, Dek. Dek pernapasan. Ah, ya. Ya coba saya cara pernapasan. Apa tuh? Coba. Aku pengen roh gerakane sampeyan pernapasannya lho. Iya kok transisi kok. Itu aku biasa gitu loh. Coba ayo. Loro ora ngono iku? Loro ora? Nah, gini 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 lho gini. Oke. Nah, ngono iku latihane di PSHT gak ono sing gak loro, Mas. Wis contoh jenis pernapasan sing sampeyan entuk ngono iku. Terus siswaku kabeh ngono ku sing entuk ngono ku. Mbok dicek gak kok. Loro ngono kuwi. Sik loro ora? Ora ya. Ya wis sampean gawe sing polane kira-kira gak loro gendeng-gendeng gak apa. Ini loh. Nah, ini gak apa. Los. Tak marahi. Diwarai. Nah, pelatih iku iso yo iso ngono nih, Mas. Aku sama kekuatanmu sak piro aku sama nangkep. Ngomong elek sik loro, Mas, sik loro Mas sik ganjel. Ganjel di ulu hati. Ero ulu ati sih sampean. Ero cara berdoane PSHT. Nah, Gerakan cara berdoa wis, lek sampean tau melok. Iku pertama siswa pertama masuk latihan, iku mesti tak urui carane hormat karo carane berdoa. Coba Mas ada berapa kok mau pelatih ngarep nang berdoa ya. Nah, ambil ya. Iya sebenarnya. misalnya contoh nih, sampean berdoane gerakan berdoane sampean ya apa? Gerakan tangan nih. Gak pernah diuruin gitu. Nah, berarti sampean gak tau melok, Iya, cek loro ya. ngomong aja cek loro. Ini ini, ini ya. Kamu Enggak, enggak. Tak langsung. Tenang. Aman. Aman aman aman. Kene tau. Nah, dengkek nah, dengkek. Ah, kene. Ah, loro. Kenapa sih dibuang? Tarikin jero. Nah. Lek narik dari hidung, keluari dari hidung. Nah. Santai-santai ngobrolan. Sama tenan melok mau enggak? Ya aku namanya lawannya nih. Yang cuman pelajarannya mereka ikut toh. Ngono toh. Apa? Cara berdoa itu wis. Sampean ngomong dikasih gak pernah di kayak gitu. Nah, berarti kan sampean apa pelajarannya iki tok. Terus bareng udah udah emang apa? Udah bisa gak taruh aku. Loh, kan jare mau sing dilatih mek iku iku tok apa iku? sing iku tok apa, Pak? Ya mek pernapasan lima toh. Masa mek ngono-ngono tok terus baru balik. Ya mek aku mek 1 jam. 1 jam itu ya wis aku man. Ya ngono toh. Ya aku Setiap aku hari. kan ngejar mek ini tok lah. Kaget enggak? Enggak. Gak banter, Mas. Gak banter iku. Aku diono apa-apa di awakmu. Ayo sampean jujur lah, Mas. Iya aku jujur sama aku. Kurang Dan, jawab. terus Dek, saya nggak permasalahan juga ya. Dek, profil Facebookmu kok IKSPI Ikrar Sakti maksudmu apa? Bukan IKSPI Keras Sakti jane, Mas. Nah, anu ngomong iku Pro- Pro Prat Pro Patra. Pro, Pro Pratria. Nah. Pro Patria. Terus Nah, iku asli- IKS Pro Patria. Dewe Sambul. Heeh. Lah iku apa iku perguruan apa iku? Aku paham lho dek perguruan iku. Paham aku ya. Lah apa kayak putih sampul? Mek tak juga tak kisah toh. Nah, sampean sama dijukuk wong IKS terus digepuki sampean nggak salah. Sampean tetep salah. Dikira ono ono KS ono wargane lho iku lho. Kenalanku KS wake kan, darah dampit lho wake. Koncoku KS di luar Plek-plek tambahan. di luar malah akeh ya. kan? Ada sampean sampe misalnya protolan jauh biru tapi tibane melok IKS ngono, ujung-ujungnya sampean melok IKS. Ya tak golekno info arek IKS. Gak mungkin gak tak jagongno karo arek Nggak IKS. usah dato ranting Tirto Yudo ae. Wake gak sama. Heeh, wake. Ya mbek ngopi no enak. Lek sampean Nah, betul no kan ono kuwi jenenge. Perguruan PSHT terlatih. Oh. PSHT tak tak camkan sekali lagi ya, PSHT bukan perguruan. apa PSHT ku? Singkatannya tok wis. Ngene toh. Heeh. Kok disingkat dadi PSHT? Apa PSHT iku? Persaudaraan silat Mandalika. itu Persaudaraan silat. Berarti kurang HT men. H mbek T. Apa HT mbek? Iki lho kan PSHT kan. Jadi persaudaraan silat H T apa ya nih? hati terhati. Ayo persaudaraan silat hati terhati. Bener bisa nih Mas. Benermu dhewe tadi. Tidak benar untuk sing wis tau melok-melok ini iki. Menurut sampean bener. Apa sampean kubur koyo mang, apa IKS Pro Patria, terus sama jemu dek sampule di Facebook, baru koyo koyo kaosnya sama jiku mang, jemu dek online tuku. Kan ngomong tuku, gak mungkin aku kate ngamuk, gak. Enggak. Eh aku tanggung jawab lah sama. Makanya terus sampean macan putih. Sampean nek ditekani macan putih tenan, Iku yang perguruan lho ya. Heeh. Iku perguruan baru lek macan putih. Berarti ilmu sampean wis Pak, pepek kan? Dites biar aku dikene ya wis. Nah yo, aku yang aku gak ono apa-apa. Mosok- Ilmuku nol, Mas. Propatria macan putih PSHT. Terate Oh, pisan. wis terate. Perguruan. Wis kena kan dites Mas, sambung sambung wis kena. Cuma yo gak pengen sampean kena resikone apa-apa. Wis garek ngomong aku butuh warga Mas, aku gak tau melok latihan PSHT. Nah, terus aku seneng karo PSHT. Piye carane dadi warga di PSHT? Tak duwe dalane. Ngono lho. Jare wong lanang sing dicekel. Omongi. Nah, awakmu ini mentalnya gede bisa. Rugi mbek ndekmu. Iya, ayo ah. Ngomong terus sana. Aku wis ora bisa sama Deni mah aku izin karo lingkungan RT 17. Sampeyan diijekno. Ya ono apa sampeyan sampeyan wis ngomong ndek ngono. Bersedia di apa-apaan dengan carane wong wis ya. Apa sampeyan pilih wong telu wis sambung mbek sapa wis. Yo. Mas aku tau melok latihan setahun. Aku 3 wulan lo sambung lancar ya no. Melok latihan PSHT ku. Wis diruki soalnya karo pelatih. Oh wis diruki. Melok telung ala ojo 3 wulan, melok 2 minggu wis diruki carane gelut ya, carane nendang. Mosok sampean gak iso nduduhi aku carane apa sing kirane aku percaya bahwa sampean tau melok ngono ae lho. Selain KTA, lho, KTA aku kayak Aku gak yakin oleh KTA iku wis sak jamin gak no. Liyane wis liyane selain KTA. Sing sampean iso nduduno nduduno nang aku gerakan opo, terus sejarah opo PSHT sing kirane sampean paham ndek waktu latihan iku mang. Terus aku iso percaya ndek kono. Tapi lek kirane gak percaya, berarti sampean gak tau melok. Wong protokol sak wulan iku lho, dhek sik iling. Oh, Apa sing biyen pertama latihan PSHT ku ono? Pertama dikei apa? Aku dikene aku akeh protokol PSHT dikene. Nah, wis. Tadi tadi. Tak uruki nganu wis. Jawab salame. Lek salam persaudaraan berarti jawabnya apa? Paham. Iku kan salame PSHT lah. Berarti sampean gak melok. Tolong Mas, sampean mulai ngene disudutno. Tinggal iki lho lambene sampean gelem jujur ora karo hati nih, akal pikirane. Jujur wong SH iku lek Ini aku ya wis ngubungi kabeh, tak beri informasi sing kirane sing Soalnya SH iku apa iku? Lambangnya apa iku jenenge? Hati bersinar. Hati ber. Nah, berarti kudu akal pikirannya nyawiji terus liwat kene kan. Nah, Iku wis gak nganu sampean wis gak masuk kan. apa jajal disambungne ndek kene milih wong telu, mbek aku ayo wis, aku tangan siji. Aku gak ada tangan wis los. wong sesuatu iku wis. Apa mbek siswa mari iki? Daripada ngono, mending sama jujur aja. Lek gak ngaku lanjut lagi. Mbak Ya, jujur memang. kok baru. Ojo iya memang sampeyan Iya, paling memang. lho, memang. Aku memang melok latihan ya. Cuman Gak tutup. gak nutup. Nah. Berapa kali pertemuan? 2 kali. Oh, 2 kali Nah. pertemuan. Ngomongmu tahun rumah piro? 1 tahun, hampir 1 tahun. 2 kali pertemuan itu 1 tahun 2 kali pertemuan. Enggak, Pak. Nah, kok iki kok iki wis gak jujur. 2 kali. Sorry aku ngomong Iya. kasar yo. 2 kali Aku pertemuan tinggal itu ngomong cuman rapi lho. cuman 1 minggu. Iya, lek 2 kali pertemuan emang 1 kali minggu. Aku iki kepingin karo kene aku karo kene liwat kene. 2 kali pertemuan. Aku gak sungkan Mas Irwan tak. Ayo, jujur ah, wong lanang kok. Jujur apa wis? Jujur iku kamera. Cuman 2 kali. Jujur dek ini apa dek di? Apa jujur dek jagung, dek Malah kadoan malah tambah sampean tambah kepilih kono malah. Iya, di kono tenang. Di kono tentara tok. Kalau tentara tok malah dikon latihan. Wis salah ketemu dhewe lho, Menak. Enggak tahu mbek Mas Dima gak dipenging. Tanggal mudun rene tentara. Gak percaya sama tak telepon mana. apa sampean gelem tentara ini? Iku tentara ini ku wong PSHT bukan tentara khusus Untuk tentara-tentara biasa. Tentara PSHT iku. Sing ate interogasi sampean iki. Soalnya dhek gak telaten. Sampean nek ono mencret ini, Pak, ngono wis. Kesuwen. Kok sampean tak di polisi kan jadi dhek gejrong aja gejrong. Makanya aku wong telu iki ngeman sampean ben sampean iki ganteng kaya ngene iki. Ya mulai apa ya? Mulai minggu depan dah tak melok aku. Gak, aku gak butuh ngene. Sing asline mah jujure mah lho. Ngomong jujur, cedakno Mas. Ya, ya. Nganu ayo kamu nulis so. Di kertas. Di kono. Kan bisa kan gue buah. Aku nulis so. Orang mata ya? Kan golek Sing saiki penting wis. kok anu sing penting nulis mbek tanda tangan iki. Tulis tulis so sik. Tulisan dek ini gak wong nganu. Lah anu delok ndek nganu sik YT biasanya akeh dek kono. Makanya aku ini apa ngeman sampean sayang sampean. Yo. Ben dadi bener-bener dadi dulurku sing tanpa penyekat malah kok Sama nek gak melok gak aku PSHT ngono, tapi sampean aku lek dhewe dulur. Tak aku sampean. Mas aku dulur sampean, aku kepengin konco mbek sampean. Oh, oke, mancing los. Aku anu ae. Tapi lek sampean nggo iki Carane redo. Koncoku lho pakai sing arek netral kayak sampean niku, netral. Cuma dia paham. Jadi ya biasa ya, ngobrol-ngobrol biasa. Ngerti lah aku harga PSHT ya biasa ya gak anggap-anggap dulur. Aku dulur PSHT mu gak. ini sampean ngomong saya nama saya siapa menyatakan Loh, saya di kono. bukan Warga PSHT dan saya siap mengikuti latihan PSHT di Rayon Pujiharjo. Ngono ya. Bersedia ya, yo? Iya. Nah, saiki wis ngomong Soro, engko engko dikone. Di atas. ono sisa Mas. Enggak kertanya gini kok. Oh iya wis. Sebenarnya sampean Sampean jujur keluarga aja. ya. Wis deal sampean untuk warga. Deal. Kalau misalnya saya, nah, kaos iku sampean diatribut piro ndek omah ndek mati nih. Ini siji. Siji. Nah, engko setoro ning Mas Irwan. Engko lek sampean wis dadi kawin maneh. Iya. Kaos juga diawakno. Sampean sing hak misalnya sampean tuku, aku jelas mikir aku tuku aku. Sampean Iya, memang tuh. Sampean Nah, kan ya kayak misal Bukan online. tuku yo, ya. Iku kaos iku tuku. Nah, engko sampe iku hake sampean lho. Ini gak wani ngrampas. Cuma kaos iku anggur sampean dari Mas Irwan sih aman. Amane ge sampean dhewe. Butuh gawe Mas Irwan. Engko engko kaos iku ndek Mas Irwan, engko lek sampean wis lulus ndek latihan, wis lolos dadi dulurku kan. Engko kaos iku cek dibalane sampean. Kenangane sampean iku sampean tuku nggae dhuwit sampean. Bisa sih? Bisa, bisa. Nah, aku lanang kok, Mas. Gak apa-apa sama jujur Mas, kan gak tau melu latihan gak apa. Jelas sih Mas latihan mek pisan tok. Siswa aku tau melu latihan pisan saya lagi takoni saiki cara berdoane PSHT ya apa? Paham. Soalnya tak duduhi mulai awal masuk latihan. Nggih dinggon, cara hormati latihan. Cara salaman PSHT ku identik karo berjabat tangan. Sampe kan ngaku warga teko ae salaman gak, ya aku wani curiga kok ngono. Aman tenan lho. Aman ketemu aku ketisan ya? Bisa nih. Iya, aku ndampit Sampean Mas. kan? Ketemu aku bisa nih kan? Aku dampit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya yang bertanda tangan di bawah ini bernama Dede Irfan Arif telah mengaku menjadi warga Gadungan. Dengan ini saya menyatakan salah kepada organisasi PSHT. Dengan ini saya siap mengikuti latihan PSHT di Rayon Pujiharjo, Ranting Tirtoyudo, Kabupaten Cabang Kabupaten Malang sampai sah menjadi warga PSHT. Dan seandainya saya keluar latihan atau tidak, selesai mengikuti latihan PSHT di kemudian hari, saya siap menerima konsekuensi yang berlaku di organisasi PSHT. Dan saya tidak akan pernah menuntut kepada pelatih atau kepada organisasi PSHT jika saya tidak menepati perkataan saya ini. Demikian surat pernyataan ini saya buat dengan keadaan sadar dan sungguh-sungguhnya. Wijarjo, 12 Agustus 2023.